멈춰봐. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat kabeh ya, mesti saya reset pengending. Salam tradisi, salam sejahtera bagi kita semua. Iki engko aku arep nang ngene peternak kiubi ya. Dadi ngene-ngene jencur iki. Aku ngri kanca jencur iki kuwi omahe wates kene. Dadi ojo salah ya yo. Ora mung nang apa jenenge Naruto sing ngene kiubi. Lah iki nang wates iki nek peternak kiubi manan. Wis piye? Penrong kaya apa? Peternak kiubi iki piye? Wis pokoke totno ya, ngarepe budhar ana. Oke. Peternak kiubi ya ki, peternak kiubi. Jambon. Apa kabar Mas? Sehat. Alhamdulillah. Cah, aku wis teko nek ngene sing tak omone emang peternak kiubi. Dadi iki jek ponakane Orochimaru. Jenengmu sapa Mas? Perkenalkan dirimu Mas. Jenengku Dimas Haji, Lur. Heeh, seneng wae ates. Kuwi mentem lho. Saska. Jadi Dimas iki peternak ngono ya. Musang yo. Dadi musang kan kiubi yang nek Naruto lah iki sinjuri kene iki. Ekore mek siji. Tapi ekore mek siji. Lah terus pengen ro kok musange kaya apa? Terus sing diternak ning kene iki opo ae? Yo musang kuwi. Maksudnya iki peternak terus cara perawatan opiye ae yo ngutut-ngutut terus ae. Deloken. Deloken. Nek gelem ya lek ya. Yo wes sakarep. Yo yo wes. Sakarep. Ha, iki yo duwe channel YouTube, Cah. Dadi membahas soal ruang lingkupe musang duwe dan hewan-hewan lainnya. Tapi sing paling dominan yo musang kuwi ya, Dim yo. Luwak. Luwak alias musang, musang alias luwak kuwi. Kok ju, Dim? Keju. Keju tadi kamerane abot. Tak ganti tangan kiwa. Wes pokoke iki ditune ya, iki langsung neng kandhange. Neng apa sini neng workshop ya ini Mas Dimas yo Dalim yo ya iki lur kandange luwak lur iki kiubi iki lur bocahe lur nah iki lur kiubi ya sing roh-roh kiubi nah iki wah telake amune telake ngah kiubi ekor satu iki turu ae iki nah iki jenis apa Mas sing jenenge kok Luciana. Iki luwak putih lur atau luwak kelainan. Dadi luwak normale iki rupane ireng ngono kae lur. Iya bener. Luwak sing karo kidul dhewe kae. Ireng lah. Lek sing putih iki kelainan, malah rupane putih. Oke, dadi albino ya. Iki apa jenenge iki? Rupane ngene iki, iki luwak Bali lur. Kita kok Bali iki bocah iki. Bali. Bali mbing. Nah, lek sing asli Jawa iki. Iki jenisnya musangnya jenisnya musang apa? Iki jenis luwak pandan atau luwak musang kembang. Jadi dia ambune wangi lho iki. Ambune wangi ya. Wangi jan pih kayak polak ambune. Nah, iki sing gak ngerti luwak iki ya.
luwak iki luwak. Jadi sing gak ngerti luwak ya luwak iki luwak iki luwak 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 luwakan. Luwak ning kene nek jenis luwak pandan ngambe luwak bulan lho. Nek luwak bulan iki gaudi asale kok Kalimantan. Oh, ayo kita Aceh. Kae lho bocah lho pulang ya lho. Kae lagi mana lho wedoke lho. Oh ngono. Luwak apa jenenge? Iki luwak bulan. Luwak bulan. Wah, gaudi ya. Iki wis jinak, Jim. Iki galak mergo dadi induan. Anake ndi? Iki, iki anak papat. Lagi lahir iki. Apa lanangan iki? Iki wedoke lho. Wedoke. Tanange sing iki. Iki anake dikeloni. Tanange yo galak. Galak lho aku lho. Nek pas wayah kan ngene. Iki. Lah anake dikeloni ya, Lur. Luwake panganane opo? Ha, aku lho. Kan gak ngerti to, dadi kan. Ngerti dong wong iki. Desa bedaan makanane opo? Makanane opo ya, Jali? Apa lo kowe roh aku ra roh. Malah takok aku. Luwake mangane buah-buahan lho, gedang, gelem. Dadi luwak iki termasuk jenis omnivora atau pemakan segala. Dadi segala ya? Dikai luwak gelem. Sego mek kecap ya gelem. Sego pecel tuh kok gelem sak ongkosan kowe. Oleh. Oleh. Gelem. Kendum, mame be, mame njaluk dadak didulang. Dulang, disuapin. Apa nyendok apa muluk? Langsung ge cangkem lur. Ga iso muluk ya. Eh muter kowe. Hati ontongnya bar ceblok lur. Lur. Ontongnya ceblok. Cai lur iki peh. Ontongnya masih. Lur jajal dipakani sih lur ya, tak cikone pakane lur. Pakane ya. Tering terutama mangane ning kene buah-buahan lur, gedang mangane. Gedang. Cikone. Gedang goblok. Gerang goblok. Bon, pi awakmu gak pengen ternak-ternak apa ngono iki kan? Bancane wis ternak QB ngono. Kamu gak pengen ternak apa? Iki lur panganane lur. Badangane lho gedang. Mangan sik iki ya. Mangane. Oh dipancing sik. Pancinge mangan iki lho terus mangan kaya ngono lho medoke lho. Fit ya, siap panganane Mas Fit. Dadi luwake panganane gedang iki ta. Kaya awakmu ya, gedang godhok. Gerang goblok. Panganane sik saiki ae. Saiki ae ya. Oh, saiki ae. Sing iki lho. Lah. Eh, eh. Lah, oh, mulai. Hei, hei, hei. Hei. Wedi lho. Wedi ana tangkemku. Lu wae wedi. Nah, sing iki lho, sing iki gelem iki. Lah, wis kowe. Wah, cah kaget lur. Dadi ya, cah. Luwak iki pakanane buah-buahan. Omnivora jadi Mas Dimas. Wong omnivora ku makan segala. Dadi mbok pakan gedang gelem, gedang buah-buahan. Daging ya gelem. Daging ya gelem. Tapi yo nek pomo gak duwe daging apa gak duwe duwe nek kentalmu cocok. Kentalmu pakane yo lek. Daging tok iki kentalmu mesti an. Saiki yo ndelok sing manak lur. Sing manak. Ayo ndelok sing manak. Ndelok. Sing manak. Di bawah luwak kena diternak lho. Kenapa ya? Yen iki ngene lho, luwak iki mbek wong-wonge dianggep kewan liar. Ora kena diupeni. Galak. Lah iki nek kene iki tak ubah. Dadi mindset pola pikire wong sing mikir nek luwak iki galak diubah karo iki. Dadi digelut, diternak, kena didol. Terus banget luwak iki malah dadi kaya kucing lho. Dadi kewan omah ning omahe wong-wong lho. Dadi didomestikasi. Iki lho lho. Buktine lek luwak iki sama anak lho. Cukup dim. Di apa sana sih boy? Kau kena di cikok kan kita kan? Dah, iki lor, anak lor. Iki anak lor, iki cek umur sekitar rong minggu. Rong minggu. Iki mana? Dengenane mana telu? Terus? Jadi boy gula. Si mana tuh iko boy? Orang mau boy. Si mana tuh iko boy? Boe. Eh, boe. Boe. Gimana aku? Saya tak silek dulu, Lur. Tak silek dulu anakmu ya. Aja metu, wes. Nggih, umur rong minggu, Lur. Dipakane panganan kucing bareng, Dim. Oh, Pak, makanane. Panganan kucing bareng. Milane panganan kucing bareng gelem. Jadi luwak iso jinak gara-gara iki. Dupeni ket ket cilik, Lur. Dadi lahir bareng dhewe wis nek kandang, malah sifat liare iki ilang. Heeh. Malah dadi jinak. Kadang dikeloni ning kamar bareng. Ya berarti sifate malah jinak kaya kucing. Kaya kucing pokoke. Iki lho boe lho. Jinak sing jinak jinak sing jinak nek ngono dim. Ana. Iki boe. Sing kono ora balekne. Takon. Nah, iki carane nggowo ngene iki lho. Kaya kucing ya. Kaya kucing ke dibalekne ning nggone turu kae. Nah. Meteng. Meteng. Iki sing iso dicekel sing
jaremu kan omong Cina-Cina to siji marak satu tapi sing Cina to dicekel sing seladri enak ora ndapa kok pandan seladri ge soto marak bon iki sing Cina iki bocahe barene bon ben tapi bon. Kimbian tahu apa disilih Naruto lor. Lah buntutnya mek sitok, lho ora sido to lho. Golek sing buntutnya kan sing sama wis duwe, golek sing buntutnya rolas. Lah iki mek sitok meneh. Heeh. Pas jamane Naruto apa? Apa jenenge? Arepe mana tarung kuwi lho. Gak pas tarung dunia ninja 2 kae kan dijikuk to dinyuri iki. Oh, dijikuk. Lah pas bojone meteng e apa yang anak Boruto nyidam, musang bentuknya rolas lah, ini masih tok lor mulai rajin. Bentuknya masih tok. Orang apa lagi Pak Kang? Ya aman nih kira-kira ini, ayo kacang ini. Ya tadi apa sih ini? Ini lagi prospeknya beda, didol payu ya. Contohnya sing biasa lagi, sing biasa kan ini didol lo. Kira-kira payunya biro nek bar anak-an lo pun. Anak-an umur rong sasi tas nyape sing biasa ireng lo kayak mengelur. Harganya sekitar 600 murah-murah 500. Sing paling larang. Sing rada larange, kaya albino sing putih. Larange sing kae, sing gedhi kae. Sing gedhi mak larang. Sing gedhi teko Aceh emang ke umur orang sasi regane 2 juta lho. Anake sih. Anake ya kuwi iki jek anake ya. Anake lho. Dadi tas-tas nyape, tas medot pentil, pentile pedot ngono kae lho. Kuwi rupane 2 jutaan. Nek sing ireng biasa kan 600, lha sing pandan tapi rupane klawu ngene iki lho. Ini regane sekitar 1,5 yang paling larang nih, yang ini sih lho. Ini albino gitu lho. Ini albino ini cek meteng bocahnya lho. Ini meteng ya? Makanya sensitif galak, gara-gara dia cek meteng gitu. Meteng apa? Ini meteng sampe kaya. Ini pake gitu. Kalau kue gue kayak buat tangi dewe. Udah tuh lho. Regane piro regane? Nek sing putih ini ya. Putih albino sekitar 10 lho rumahnya 10 juta? Oh, weh, cah anak aneh lho 10 juta, kuwi anak aneh, anak sitok 10 ini anak lurus kita orang 10 juta nek si jimana satus? Jina tuh jimana satus wong lek kelainan kadang malah gak payu lho lagi luwain kelainan malah larang aslinya kan wikin kelainan game tuh cah jadi cacat aslinya dia tidak mempunyai pigmen kulit lho gak ada pigmen kulit jadi ini dunia ireng malah jadi putih putih cuman gaya ini kaya uang ya ben bisa mlebu metu tapi ada kayak rekayasa nih kak maksudnya ben iso mana ngono kuwi nek tekniknya gak apa tekniknya ya mek langsung bene ae putih sampai putih ngono tak wis bejo-bejian bejo-bejian ora bejo ya bejian ora bejan ya bejo dadi ora mesti cah yo wis tergantung sing gawe apa sing ngecat lombok kuwi lho tergantung Gusti Allah pokoke tergantung nek dhuwur ya nek wis rezekine wis dadi nek dhuwur tiba ngecat delan ban. Nah, ngono ae. Kadang sing kuwasa Bang Ganca. Dadi adewi menungso mung iso berusaha. Gusti Allah sing nentokne lah, ngono lho maksud kuwi. Ngene iki lah awakmu turing CB ya mbok gendong apa seni lho lur. Wah, malah ngising kene ngono jendol-jendol iki malah. Ini seni lho lur iki. Seni air seni. Iki tanang gendok iki. Oh, gendok ya mari dile. Iki dadi wong bar gendong iki ora kok mampah ngono ora. Malah wangi. Wangi klambimu ya cah lambune ya. Heeh. Tolak ora lur. Apa enek apa jenenge keringete enek ambune wangi ta pandan. Ngetokne ambu pandan iki dige ngerayu wedoan lho, ngerayu. Oh, dadi iki lagi brahi. Iki lagi brahi iki. Dek brahi, dek ngetokne. Aduh, ji kok ngerapuk. Nanti jalan kata tuh gak wah, orang gak aman deh ini pester kan helm protektor jadi lupa ini tang ini lek bunyi lek yamin ini dia wayahe turu mergo lupa ini kewan nocturnal oh, ini pelajarannya lah zaman SMP ini sih kan mesti diulang tuh hewan nocturnal hewan malam opo contohnya apa kayak burung hantu lowo ya nocturnal ya segini ini berarti contohnya luwak nocturnal lek awakmu sering metu bunyi ngono kae nocturnal ya berarti jenenge awan ini ki turu bengi ngopi kuwi pegadang ngono kuwi peternak ubi musang alias luwak iki sangat prospek ya tinggi ide bisnis timbang awakmu ngopeni wedoan ngopeni pacarmu gak dadi os apa loro ati ya mending ngopeni iki iso menghasilkan jutaan rupiah per bulan jutaan orang bahkan tidak menyadari bahwa luwak dapat menghasilkan jutaan apa? Rupiah. Lah. Per metu ya, per mana? Dadi nek meteng mana ya sawamu sing seneng-seneng open-open
kewan, open-open, apa manuk dan sebagainya, apa hewan-hewan gini-gini iki, ya mending coba-coba lah. Ning nek pengen roh, sing pengen ngerti, ya langsung dihubungi ge. Nek iki IG-ne channel YouTube Civet Farms. Iya, nek IG-ne nek Dimas. Dimas Haji. Dimas Haji ya sing pengen takok-takok engko cara penjualane piye, Dim? Dadi pasare iki nek enek ya asine pasare kok sapa komunitas. Pasare iki lek nang Kediri sing akeh iki ya bocah komunitas lho. Kediri Musang Lover. Lah lek cah luar dadi tukune kadang enek wong Jakarta, wong Kalimantan sing teko tuku-tuku kene iki. Cara pemasarane iki lewat Facebook, Instagram, ngambek YouTube kuwi mau lur. Dadi adole dengan cara kirim-kirim. Jadi via online lah. Via online. Pasar ini online cah. Jadi penikmat luwak ini ogak so kurang geruang pomo kayak wedus ini adol wedus ini wong tonggomu mbok tawani ngono gak iso. Jadi caranya awam kudu berkomunitas penghobi. Juga penghobi neng apa sini dunia online shop. Jadi kok enek komunitasnya awakmu langsung joine neng ini Dimas iki iso. Komunitas pecinta luwak se-Indonesia lho. Jadi luwak ini selain ternak lah, lupa lagi ya kena dipakani kopi. Nah, pas musim kopi ini kita tak pakani kopi lor. Nah, kopi ini kui dipangan lupa, terus telek lah, telek kui lor, kui larang lor, kui lor telek. Telek kui dah didadek nih kopi ya. Jadi saya nggak mau tahu kerumun kopi luwak lah, kui teko telek lagi. Jadi asli teko luwak ya. Kopi dipakani luwak, luwak ini sing isinya di mangan adewe wah siklus banget ya ade pemakan telek. Jadi gue nyapa kok so kopi lepak larang ini goro-goro ini lho kopi yang dipakai ini mau 1 kilo kopi yang masih matang abang-abangnya dipakai ini 1 kilo tapi yang dipangan ini orang enak seperapat orang enak lho soalnya luwak ini dipilih nanti yang paling enak yang berkualitas jadi kopi yang paling mateng paling berkualitas nah gue dipakan luwak gue ya dipakan luwak gue ya makanya rasanya kalau enak gue enak fermentasine teko wetenge luwak kuwi mang terus sing dipangan kuwi ya wis kopi sing paling apik makane rasane enak regane larang lha kuwi senengane bule-bule biasane iki cek tah metu ya tak PP sak kilo regane 700.000 lho kirime ning Bali ngono lho 700.000 kek celok kek tapi ya enggak ini entek akeh lho dadi kopi 10 kakek 10 kilo yang 12 kilo kuwi dipakane paling sing dadi kopi luwak iki mek 1 kilo. Oh, ngono. Liyane. Liyane gua. Dadi liyane sing gak berkualitas kuwi ya gak iso gak gelem dipangan luwak. Gak pangan luwak ya gua didolne berupa kopi biasa atau kopi luwak lho. Oke, cah iki wis iki mang aku dolan ning ngene Dimas ya belajar soal luwak, soal kiubi ku mang cara perawatan panganane opo terus penjualane dadi engko sapa-sapa ae dulur-dulur kanca-kanca sing pengen belajar cara pembudidaya ya ternak wis ternak luwak terus penjual cara-cara jualnya terus pasare kaya opo langsung dihubungi iki Dimas iki ya iso apa didelok channele Civet Farms yo ning ngisor iki tulisane ning ngisor iki lha ngisor iki gila ah iya sih gila pokoknya engko iki neng jero kuwi neng channel kuwi enek barang-barang wis pokoknya cara perawatan terus cara ternak kontes terus kontes ya dadi dikontesne barang wis dadi uga mek dicikuk anune apa telek karo anake anak-anakane kuwi mang ya dikontesne barang dadi enek komunitas enek perkontesan dan lain-lain wis pokoke ya suwon wis dulu iki kabeh matur suwon sampai dulu iki kabeh Matur Jun. Sampai lagi HP. Suara jam pokoknya moga-moga saiki oke bermanfaat. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam tadi. Salam breeding. Salam sejahtera. Salam lestari bagi kita semua. Di salamnya dewi-dewi. Dewi-dewi lho salamnya.